Tanggone ngaso sawetara ben bulik kudas myati ben nembang sinom parijata. Ngono. Rasane dibalekke kaya wayangane simbah-simbah dhisik. Oh iya Ya nadan mau wis kenceng banget dibalekke rasane. Oh iya iya. Tak suwun sinom parijata. Oh iya Mak. Iya. Mangga. Katur para pinisepuh sing lenggah ning laladan padukuhan turucuk kene no. Wong ngono ya, mangga. Swara ki lagi anyar Krisna. Iya. Menika kula beto saking tlatah Karanganyar Surakarta. Oh iya. Menika kanca-kanca wiyaga menika saking Solo. Oh iya. Iya. Yo.
Yai saka wetan iki dadi cerdas-cerdas. Oh iya. Nyatane ya gawe parikan coba dibaleni. Oh iya. Senggane piye mau? Munggah patuh nanjak tur dhuwur dusun trucuk tansah subur makmur tur wargane Amin. Ngono heeh, donga kok nak. Oh iya. Njaluk nambah. tambah sego Sopo? Kanca-kanca Iya. tanggung jawabe sing ngegong kok iki. wae golek Febri Ya terus ki, Bu. Matur nuwun ya, Nak. Ngono, Mak. Iya. Adewi sowan ana ngendi? Sowan sanak sedulur sing lenggah ana ing laladan Padukuhan Trucuk kene. Wong ngono. Heeh. Ujube kuwi apa? Ujube ya kuwi bersih dusun Padukuhan Trucuk, no. Tegese kabeh warga para pinisepuh lan kabeh warga masyarakat ana ing Padukuhan Trucuk kene isih nglestarekke budaya. Oh iya. Ya isih nglestarekake upacara adat kenduri. Wong ngono. Heeh. Ya muga-muga sabubare ngadani merti dusun Padukuhan Trucuk kene para warga sing lenggah ning laladan Padukuhan Trucuk kene muga-muga tansah cinaketa ing karayon tinebena karo tulak sarik. Oh iya. Kabeh warga pinaringan ayom-ayem tata titi tentrem rejeki sing lumintu bagas sehat kewarasan. Iya. Sing disuwun kaya ngono. Heeh. Matur nuwun no. Oh iya. Matur nuwun ana ngersane Bapak Ketua Umum. Oh iya. Bapak Ketua Umum ya kuwi Bapak Ramyana, Iya. banjur Bapak Parno, terus Bapak Suyatno. Wong ngono. Heeh. Matur sembah nuwun uga ana ngersane Ibu Walyani. Oh iya. Iya. Lan ngaturake panuwun ana ngersane seksi acara ya kuwi Bapak Girin. Oh iya. Sing mau tak sebutke ning jejer mau ya niatku ming guyon. Oh iya. Ora kok nungkak krama, ora ming guyon men ben kenal luweh karo Bapak Girin. Iya. Nyatane sing munggah dawuh karo aku sak kanca ya kuwi Bapak Girin linantaran kancaku pengegungku ya kuwi Mas Febri. Wong ngono. Matur sembah nuwun ana ngersane Bapak Pursegi, Iya. Bapak Wahyudi lan sedaya warga RT setunggal ugi RT kalih. Oh iya ngono. Matur sembah nuwun ana ngersane Mas Alvin, Mas Doni lan Mas Dio. Oh iya. Iya. Nyatane ya merti dusun ana ing Padukuhan Trucuk kene iki luar biasa no. Wong ngono. Nyatane ya persatuan ya kompak. Sepuh karo nom padha manunggal dadi siji padha macinamadan daya dinayan nunggal cipta nunggal karya. Murih Padukuhan Trucuk kuwi saya ngrembaka. Wong ngono. Nyatane ya wayangan saben taun pisan mesti diadani. Oh iya. Upacara adat merti dusun Trucuk ya isih padha nglestarekke. Oh iya. Iya. Kaya matur sembah nuwun sapa sing arep njaga budaya nek ora awake dhewe. Iya. Iya. Wong ki nek kelangan budaya kuwi kelangan jati diri. Wong ngono. Acarane wis pirang-pirang minggu kepungkur. Oh iya. Iya. Ya kuwi ana pengajian lan mujahadah. Oh iya ngono. Terus banjur ana gelar budaya ya kuwi Jatilan Kuda Prakosa. Oh iya. Terus dibajutke apa, Mak? Ya kuwi dibajutke Jalan Sehat. Wong ngono. Uga umbul donga puja basuki. Ya Terus mawawan ana kirab budaya. ya. Banjur ditutup wayang kulit bengi iki no. Wong ngono. Wah jan luar biasa.
mratandhake yen para masyarakat ana ing Padukan Trucuk kene padha gotong royong. Ya. Ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun ana ngersane sapa? Ya kuwi Bapak Danang Wahyu Brata sing mau kepareng lenggah sawetara. Oh ya. Ngaturke panuwun ana ngersaning Bapak Penewu lan jajaran Forkopimkab Kapenewon Pajangan. Ya. Lan Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, Ya. uga Bapak Lurah Slamet Riyanto lan sedaya jajaran pamong. Ngono heeh. Uga ngaturke panuwun ana ngersane Bapak Dukuh Dwi Janari. Ya. Iki isih enom Mas Dukuh. Ya. Lan ngaturke panuwun kabeh warga para pinisepuh sanak kadang sing lenggah ning laladan Trucuk kene. Oh ya. Ya pokoke dungane awake dhewe menawa pokoke bubar ngadani upacara adat merti dusun kene ya kabeh warga muga-muga tansah antuk rejeki sing lumintu ya padha bagas kewarasan kaya sing tak ucapke mau. Mbok ngono Heeh. Nek umpama cara dhuwur kono iki diarani rasulan. Oh iya. Nek ning gone dhewe kono. Ya adate dongane muga-muga sing tani ya tanene saya akeh. Wit-witane ijo-ijo angrembuyung wawane. Mbok ngono Heeh. Sing dadi pedagang ya kulaka murah adala payu, sing dadi pejabat ya munggah pangkate mundak bayare. Oh iya. Matur sembah nuwun. Ya. Mau uga wis dipucuki karo dalang cilik Oh ngono heeh. Ya kuwi Dik Muhammad Arif Ramadan mah matur sembah nuwun. Wah nyatane ya semangate anggone jaga budaya wayang kulit ya luar biasa. Nyatane direngkuh dening Bapak Sukimin ya selaku pelatih. Ngono Heeh. Pokoke ngaturke panuntun apa-apa adewe ya lagi sepisan iki pokoke sowan ana ngersane para kadang sing lenggah ning laladan Trucuk kene. Mbok ngono Pokoke matur sembah nuwun lan mbok menawi anggen kula sowan kathah tindak tanduk muna-muni kang boten kerenan ing penggalih kula nyuwun diagungi pangaksami nyatanipun kula namung titah sewantah ingkang kedunungan ina lali salah lan apes. Ngono Uga pembangunan ana ing Padukan Trucuk kene ya luar biasa. Oh iya. Iki buktine ana gambare. Oh iya. Nah, ndak ketak ta? Iya. Iki ana gambare ya kuwi iki pembangunan masjid lantai 2 Oh ngono. Sing lagi lumaku ya kuwi Masjid Al Amin. Oh iya. Ning Padukan Trucuk kene. Iya. Terus banjur ki kesenengane kanca-kanca. Menika kolam renang. Oh iya. Senengane kanca-kanca do ciblon. Iya. Nyatane ya luar biasa, Trucuk kene wis dadi padukuhan wisata. Oh ngono. Heeh. Iki kolam renang ya kuwi kolam renang Tirta Asri. Oh iya. Mula sesuk-esuk rasah banjur bali. Oh iya. Kanca-kanca tak kondo raup neng kolam renang kene. Iya. Terus ana meneh Oh iya. iki gambar kapal. Menika idene Pak Girin, wah luar biasa piyayi nek cekat-ceket trampil Trengginas. Yo, Iki dienggo bahan, Mas. Wah, nggih siap. Menika Aruni Kadir-maga kapal Lepen Praga. oh iya. Iya, iki tanggo ngilekke sing enong kuwi. Tak larung tekan Segara Kidul. Niki ya luar biasa. Wah, nyatane potensi ana ing Padukan Trucuk kene ya luar biasa. Terus iki Oh iya. iki tegese Birrul Walidain. Oh iya. Kuwi tegese sembah sungkem marang sing wis murut kasedan jati. Oh iya. Iya. Iki gawe joglo ya kuwi ana makame ya kuwi Kyai Samak cikal bakal Trucuk kene. Iya. Iya. Ya iki gandeng merti dusun Iya. kanggo Birrul Walidain ana ngersane Kyai Samak. Sawetawis ngening kecipta Al-Fatihah kunjuk Kyai Samak monggo. Amin, matur sembah nuwun. Iya. Terus iki Iya. iki ana isih gambar meneh. Iki ketoke gambare 50 kok.
Ngono iki ana gambar ya kuwi gapurana. Iya. Sebagai identitas. Wong ngono heeh. Ana ing padukuhan Trucuk kene wah nyatane ya pembangunan pesat. Padukuhan ya nggadahi potensi wisata jan luar biasa. Ya muga-muga nanggap adewe neh ya, Nak. Iya. Mboten larang. Iya. Radate gek larang terus kontake Febri. Iya. Ora iso suwala. Heeh. Ngaten matur sembah nuwun menika potensi wonten ing padukuhan Trucuk mriki saestu matur sembah nuwun. Iya. Yo karo lek-lekan karo seneng-seneng suka-suka parisuka mangun sukaning manah para pinisepuh isih padha lenggah, para warga ya isih padha lenggah. Iya, ngono. Matur sembah nuwun. Iya. Ya. Iki adewe wraming dhewe ning ana kancane ben saya gayeng gumarenggengna. Wong ngono. Heeh. Aku tak njaluk ana ngersane simbahku sekolah ladan Karakal kono. Wong ngono. Heeh. Saka pesisir kidul. Iya. Diboyong sekolahante loro. Iya. Kuwi Mbah Baut Iya. karo Mbak Niken Sarintem Iya. supaya melu gayeng-gayeng karo awake dhewe nglipur warga ning sing lenggah keneng laladan padukuhan Trucuk kene yo disepot nganggo Sapitri Putra. Oh iya. Kanca-kanca menika selain wiyaga nggih menika nggih gadah grup Jatilan. Oh iya. Iya. Nek ten gunung mriku mboten Jatilan ning jenenge Doger. Heeh. Yo disepati ben Mbah Baut munggah pepanggungan, ha. Iya. Suwe ra ketemu mbasan ketemu nganggo ijo-ijo. Iya. Kaya pakan sapi. Iya. Tak kira kolonjono joget. Nek kula wangun ijo-ijo nek kula motive ijo-ijone kemelip wonten rikine ki motive merak. Nggih, merak. Merak. Nek bojo Wong Mbak Niken iki motive merak ana perik-perike ana emas-emase. Lah kok garwane sampean kok malah gambar apa kuwi? Malah keledai. Iya. Apa? lek jenengan kuwi ana direwangi aku kepiye carane merajakke warga masyarakat dusun Trucuk kok. Aku ki arep rajake ora ngerti hitungane kok. Yo nek praja. Lho, iki warga masyarakat kene sing telepon lewat Mas Febri. Tanggal iki selo Mbak Niken. Selo siap. Sing telepon Mas Febri. waduh, Lah kok waduh. biasane sok jeru kono ki. Ini ora apa-apa Febri kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok karo nangis. Ora apa-apa menghayati aku ki ora masalah. Sing penting ki sehat. Wis langsung dilunasi ditransfer neng nomor rekeningku. Ora iso njipuk. Wis Ya, ora iso Dana apa. kenakalan pria tidak Ora ada. aneh anggaran tenor kuwi blas iki. Ana bintang tamu kondang kok udute tenor. Lho ora kudu ngono, Mas. Pripun? Kondangi ra gur jeneng. Nggih. Ning ora iso ngatur ekonomi ya njungkel, Mas. Oh iya. Ketoke Iya. mblali jenenge Di- kondang. Nggih. Nek lagi neng cul. Telung dina menang.
lagi payu ora. Gajal nek mongso sepi. Nggih kanca-kanca niku lho Mbah, maksudnya kanca-kanca ya wis tak weling kanca-kanca nek pas lagi laris ya dicelengi duwite. Iya. Ora dienggo top up. Iya. Kowe pelingku siji. Golekno. Dolereno le dolanan gagang pintu. Apa kuwi? Slot. Gagang. Wah, Wis kowe senengane. dolanan gagang pintu ilang sak pintune kowe. Nggih. Kene mundur tak mbagekke Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbu. Wilujeng dalu pripun sehat kabare? Iki kepiye to, Pak? Aku men rono lho. Kabel iki kepiye? Mikku ki lho. Ngono. Nengah. Mengke ndak kaling-kalingan son. Iya. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbu. Wilujeng dalu. Sehat? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah Pak Dalang sehat. Alhamdulillah kundur dalem sehat. Pengestunipun piyayi kathah ugi warga masyarakat dusun Trucuk. Nggih. Trucuk Triwidadi Pajangan Bantul Bantul Praja Taman Taman Sari. Sari. Kula nuwun Pak Bu. Alhamdulillah kula suwan mriki kalian bojo kula bahut. Ingkang ngagem spray ijo-ijo niku. Ingkang ngagem spray ijo-ijo lan umbul-umbul. Turan umbul-umbul. Blangkon kok kaya umbul-umbul. Iya. Tinggo. Tinggu. Tinggo. Iso ora. Iso ora iso ngepaske. nglebokke. Sabar. Nek kira-kira wis iso ki, wis dipaske to. Lah ya jenenge Pas kek ngetes mic ki. Ngono. Ya jeneng wong tuwa ki ya sabar nglebokke. Ya, nggih. Rasa kemrungsu. Lho sing penting kan wis tuwa ki sing penting mlebu. Iya. Wis aku wis mbagekke Pak Dalang wis kula nuwun genti jenengan. Kula nuwun. Monggo. Nggih. Sing apik. Lah wis kula nuwun kok wis dimanggake ora ditawani apa-apa ya meneng wae. Mosok tamu arep tekon barang-barang ya ora kepenak kok. Sehat, Mbah? Mboten mesti. Loh, kok ora mesti? Pengenane pilek. Saiki lho Saiki sehat kok. Wah, nggih. Sehat apa meneh nek ngerti ngene iki wah. Ngopo? Kaya pas men to ijo-ijo Lah bareng. iya, aku mau ya ndelok storine kanca-kanca nganggo klambi apa to, aku nduk nyesuaikan. Nggih. Ya wis kepiye Kula carane. nuwun dateng Nggih, ngaturaken kula nuwun Nggih. iki sowan wonten wewengkon Turcuk. Trucuk. Iya. Dusun Trucuk, Trucuk Triwidadi Pajangan Bantul Praja Taman Sari. Ha nggih, ngaten niku wau. Apal ora jenengan? Wah, timbangane kliru gek tiru kowe weneh. Walah, mongso karo bojo ora oleh tedak-tedakan. Ngaturaken sugeng dalu. Nggih, Kang Baken kula sowan kalian bojo kula. Nggih, ngapunten ingkang kula buta bojo ingkang setunggal menika. Lah ngopo? Lha bojo niku lho kalih, Pak. Alhamdulillah. Loro to jenengan? Nggih. Bojomu loro. Lah, nggih. Sing iki Iki niki kula nggih pados rejeki teng pundi-pundi, Pak. nek Sing sing siji? omah kae. Lah nika sing ngentekke rejeki sing temenan to. Bojo asli. Bojo asli. Nggih. Nggih, kula niki mengge liwat rejeki, Pak. Lho, mulai nek kliwatan mboten mungkin lemu simpluk-simpluk wong meng liwat kok ya. Kados niki wau pun mlebet rekening mriku. Kula nggih ming dikabari. Niki mboten napa-napa. Jenengan yo ditakoni lan jenengan ndek nomor rekening ora Mbah jarine. Ora tau nek sing transfer. Blas. Lah kok Duwe ora nomor tau? rekening ora? Lah duwe kok. Loro kae ora tau nek wong kirim. Apa? Rekening listrik. Rekening banyu. Kau ora eneng sing tau kirim. Ya ora tegese rekening bank. Rekening. Oh, lah aku bank. wong klenggan aku Bang Plecit kok. Bang Plecit kan anu kantore mlayu-mlayu. Lah jenenge arak ning kantor wis diplecit, pindah kono pindah kene. Nggih. Beda ya. Menika ugi dipun lenggahi dening Mas Moko ugi Mas Anon Ya. saking Nggih. Dinas Kebudayaan Daerah Ngaten, Istimewa ngaturaken. Kula nuwun. Yogyakarta. Mas. Pinanggih malih. Nggih, piyayine Mas Moko dan Mas Anon. Nggih. gemoy.
Lho aku nek matur lemu kan yo sarung. Piyayine gagah gede dhuwur. Nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah niki dipantau terus awake dhewe iki. Nggih. Iki to perkembangane niken karo baut iki. Saya rukun apa ora? Terus ning nggon dunia seni iki eksis apa ora? Oh, dipantau. Makane kok menentukan nasib awake dhewe. Kok menentukan awake dhewe ngene, rasa ngenteni ditimbali ben ketok eksis. Terus Saben ning tontonan teko. yo ora. Lah ketok eksis. Jenenge ngusruk kuwi. Nggih. Ngesaken dawuh Pak Dalang. Tinggi gayeng-gayeng Mbah, mriki wonten pamundutan caping gunung. Oh, Caping gunung pun Nggih. jengleng. Jengklengaken. Oh Ya. nggih, langsung menika nggih. Nggih. Caping gunung. Dek wonten mriku nika caping gunung tele-tele Mas. Niki nek saged anu kroncong mawon nggih. Ya nganggo gamelan jengleng pada biasane ya, Cang. Pokoknya kepiye caramu ben wakamu gitu. Ben Wakamu baut ki tetep wakamu ki bablas ya. tetep semangat. Semangat. Iki sing jenenge nguri-uri budaya Jawi. Iya, Kaya alhamdulillah. warga masyarakat dusun Trucuk. Nggih. Wau Ono kirap. Kirap budaya. Warnapal luar biasa. Jadilan. Jadilan. Kula jane ajeng melu Pengajian. jadilan nika. Jenengan arep melu Arep jadilan. melu niku. Kok ora iso do? Kula WA demit niku bodho mboten selo. Wes rene ora kesurupan isen. Tiwas kok gunung ora kesurupan Lah, Mbah. nggih. Nggih. Alhamdulillah atase dusun lho Bu. Lho ya dusun luar Kegiatane, biasa. Niku wau pun paring pangandika, kegiatane ngeten-ngeten luar biasa. Tingkat dusun lho Bu. Ora luar biasa yo, Pak. Biasa luar. Biasa luar Luar biasa. Nah iya, ngene iki perlu Pokoknya dicontoh. sukses selalu untuk dusun-dusun dusun-dusun, lain nggih. nggih. Nggih, dados Monggo. percontohan. Nah, Iya. terus. Ayo, Caping Monggo. gunung, nggih. caping gunung, Agem pencekleke. Bawa. Nek ora bawa ya ora jenggleng. Semono, Pak. Saben. Ngopo tok wis ketar-ketir? Iya. Bengi. Oh, kunjung. Sehat ta, Le? Masa Pak Dalang. Sing niki Mas apa ki asane? Mas Bagas. Mas Bagas ki sing ninting Mbah Baut ki. Ayo. Yo aja di ngono ki mosok di ngene ki. Sok-sok meneh dipindah Bagas ki ben nyaron. Lah ning ngene iki terus-terusan ya saya kelemon Bagas ya karo unak-uni. Ora ngetokno keringet sing ngono ngene, Bagas kok ngene. Wingi ki tak delok ning kono ki tak kira ninting jebule turu ngene. Tapi penting lho iki pokoke ning Mas Bagas lho. Nggih. Nek ora ditinting arek kepiye jenengan? Oh iya. Coba Mas, nek tintingane nek aku saben. Kuwi pas nek coba Goblok, jenengan. sampean. Mbah Baut. Sapian. Nek serik rasa diumbar gas. Ngene kok ya. Sing apik ninting. Ora serik Mbah ning iki lahir batine kanca-kanca karo sampean iki kaya ngono kuwi. Oh, nggih syukur nek saged terbuka. Lho aku ki disengiti kok ora disenengi kanca-kanca malah sedekah kok. Iso ngelongi dosaku kok. Lho. Kuwi sing jenenge wong tua wis menep. Menep apa ning ngerti kanan ini ki ya muring adek menep. Wong tua ora kajen kok menep. Ndi ana. Wong tua ki diajeni kene. Yo. Saben bengi nyawang Astagfirullahaladzim. Yuk, pas ya Pak, semangat. Yuk, bubar Pak yuk. Ayo bubur ya. Kowe ku nek ngabani ki nduk Ara to fokus ning gamelan, fokus ning. ketok banget nek antara pengendang karo dalang berselisih paham. Lah kok berselisih Lah paham. kono wis ngangkat kono ora ngobah kok. Lho, Iki jenengan saiki ketoke kuncine ning kendang. Jenengan mirsani kono kono. iki gur duwe kunci tok mobile urung. Kuncine ning kono. Kunci dalam arti kunci. Kunci ki tegese ki Eling kanca-kanca. nenteng kunci jebul lah mobile urung. siap ya? Yen mamajang among karo janur
Mas ating-atingo. Kuning. Aku kuning. Aku kuning. Aku kuning. Kuning. Aku kuning. Aku kuning. Ya, bubana. Sidaya Lena. Kuncine ning kono. Sing penting jenengan kok aja emosi to, apa-apa kok gegawa emosi. Iki ora emosi, dasare raiku kaya ngene iki. Oh, Ora Ora emosi. kena kok. emosi, sabar sareh. kan mau wis ngobrol karo Mas Pur, Nggih. karo bapak-bapak panitia, Mas Pur persegi panjang. Ini Mas Pur persegi. wah ora wong kene iki lincip kok. Karapane. Ketoke malah jajaran genjang. Mas Pur. Mas Pur, Jajar diganti genjang. Mas Pur jajaran genjang jare. Kayak iki kerucut. Amit Mas, Mbak Baut kerucut. Amit. Dah, apa nek ngene iki? Setengah lingkaran. Mbah, kerucut to. Mau kan Mbak kan ngendika kerucut to. Heeh. Kok kaya curut. Dilokke celurut, Pak. Bojomu dilokno clurut. Perasaanmu piye? Bojomu dilokno mosok duwe bojo clurut ora. Lah nggih man celurute. Tapi aku bersyukur kok. Lah ngapa? Sing penting iki jende sirah. Ayo nek ora ono sirahe ora apa-apa. Nah, Tekan iki. gagau kan sirahe reneng kaya wagu. Ha iya. Sing ninting yo lali. Tekan ngendi kok malah lali aku, Mbak. Piye to? Oh, lha niki tetep Bagas ora waras iki. Bagas suara. Lah iya nek pas, lho ora pas kaya. Kembang wae watan guna wis ngene kuwi. Ket jagongan sik, Mas. Seneng kene sik ya. Wong wis warga kene wis gawe gapura dhewe kok malah dadi gapura to. Mosok gaburan niku niku. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Makasih ya. Ket mau rong pas lho, Pak. 1 2 3 4 ra pas jenengan. Ora apa-apa, sing penting terakhir kok. Oke. Ya awalan ora pas ki ra masalah. Sing penting ending. Ending. Lho, urip ngono ki salah ra apa-apa. Apa dinom nakal ra masalah. Sing penting nek wis usia ngene iki ya kudu menep. Aku ora krana sunun ngono kene. Ora Ora tak rasake. Ra nesu. ora nesu kok karo geget. Wah iki untuku rada lara kene. Iki ora deket kaya wis ben tak ujane wae. Pasitan. Yo. Lah kok nyanyi? Biasane palaran nika lho, biasane palaran lho, Pak. Perang biasane iki. Piye Kepiye adate piye? Tung lah tung. Oh, Wah, biasane aku karo kowe ngoten. tantang-tantangan. Aku tantang-tantangan karo bojoku. Yo. Ya. Baik. Oke. Pasitan. Gento. Nek kono ki entuk kok nek kene nganggo gento. Dilokke gento. Ora apa-apa. Ora mungkin gento kok cilik. Gento ki ya gagah gedhe dhuwur. Ini kira gentri. Sing arep wedi piye sok paling ora ya pae lho. Ane ku bodyguard kula e. Mas kok dilokke ngadeg kok Mas. Ngadeg kok Mas. Lho. Rene Mas, Rene. Kowe dilokke gento lho Mas Bos. Kene Mas Rene. Mas gur takon salaman karo bojoku. Rene, salaman. Boleh gede tenan cah. Ayo. Dilokke to kene. Ayo nantang al bojoku ayo. Motok lokke kepiye? Ero. Mas, mboten Mas. Salaman. Panjenengan piyai sae. Gagah dalem. Walah gentho kok njaluk sangki. Nyo.
Elok Mas Budi pentas. Elok. Oke. Rasa nangis gendro kaya simbis. Sidaya cucul. Lah iki cara ning gendro teluno resik bagi aku ki engko. Terus ke jenengan matur karo wiyagane kepiye apike? Anu Mas dadi kaya perang lho Mas. Pacitan dulu kedendah tung. Aja totok tung. Lundung ya. Engko wiyaga presiden nyepake parikan. Pacitan. Kono ora tuntung lho. Lah apa? Pengendange le muni ngluntrung kek kene raine. Ngluntung raine ngluntung. Kene ngluntung raine ngluntung. Lah iya. Lah kek Bagas ki lutung. Kuwi ki deloke lutung lho. Sapa sing ngelok? Bagas. Mani ngadeg kok le, ngadeg kok Gas. Ngadeg kok ki lho. Ditantang. Es kek lingguan le. Ndah le remek engko awakmu. Ora kek do ukurane jumbo to. Aku ngerti Bagas ki mbek ki jane arep kembar. Terus Ning serene bakal nanggung didadekno siji. Kek dadine gegedhan. Nggih. Yo, Nek dadi loro kur cilik-cilik didadekno siji Bagas. diteruske pariane. Ya. oh Pacitan. Sarowe. Ayo Pakmu. Ya. Ayo. Nah, Oh, lha itu iku to rada sing ngeplak ki. Oh, ngono. ora dolanan naga lho. Nganti nyongkot awakmu entek-entekan kowe. Kancaku ya wis ana sing tentekan. Nah, tak elekke, tak kira ki ngapalke not jebule malah dolanan naga. Ora pareng ya. Ora pareng. Panas. Panas. Dian. Mas jandine jawab ora parian Sindene ben parikan. Oh, parikan. Yo, siap ki. Karo jenengan kenalke. Oh, dereng pun tepakaken. Dereng. oh kenalan saking pundi niki Saking ingkang sepuh piyambak. oh sepuh ki berarti kowe Pak Aku ki sepuh banget. Sing sepuh ki. Nah, iki kancaku Facebook. jenengan dolanan Facebook Bisa kok dolanan Facebook toh? Wah, piye ya? Rapa? Berarti nggonku tak blokir. lah kula niku sing ketemu bojo kula baut niku jenengan pirsa mboten Pak Dalang Pripun? lho nggih enten jual beli Facebook Niki le Marketplace berarti. angsal kula niki enten gen barkas. Nggih. Barang bekas niki. berkas antik Ya ora apa-apa. Mengko pun Monggo, Bu. tepakaken asmanipun. asmanipun Bu Nggih. sinten pidalem pundi kendel tenan seru tenan Piye kono, Mas? diloke Diloke piye? grup ingon-ingon Gunung Kidul aja ngono le iki arep kaya ngene iki ya bojoku kok wis yosi
Sabar yo Pak, sabar. Kowe urung mesti nasibe kaya aku le. Mari mati kok ngeplai kedang lek kene to. Cekine dhewe-dhewe. Monggo Bu, asmanipun Bu sinten? Asmanipun Bu sinten? Derek Pitepangan. Inji. Nami kula Bu Dasmiati. Bu Dasmiati. Pi dalem Piyungan. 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 Iya. Nggih, Status? status Mboten sah. Apa? Aja ora wani. Status napa Bu? Gak aku ya gumun lho. Wis piyai sepuh status dirahasiakan lho. Oh, tegese dirahasiakan. Oh iya. Kuwi Yo parian. parian Bu. Parian monggo. Bu, kagem warga masyarakat Rucuk. Mangan gethuk. Mangan gethuk. Rasane legi. Weh. Weh. Monggo Bu. Mugi warga Trucuk Nggih. tansah murah rejeki. Amin. Monggo sami ngrasaken gedhuk kersane murah rezeki nggih. Yo sampinge. Geser. Nah, yang ini. Apa? Apa lihat-lihat? Apa? Niki Kenapa? sinden kula saking Jakarta, Mbak. Oh, kagak bisa bahasa Jawa. Kagak bisa. Iya, elah dah. Iya, gue bahasa Indonesia gitu. Jakarta. Iya. Jakartanya mana? Depok. Oh, saya kira dari Ciludek. Emang Ciledug. Ciledug. Ciledug kok Ciludek. Cilud. Cilud. Walan leal. Sing guyungan. Ciludek. Ya, dari Ciledug. Dari Depok. Depok. Pernah Ya. ke Jakarta ya? Ya pernah dong. Berapa hari? Ya kemarin tuh 3 dina. 3 dina? 3 dina jo saya mabuk. Hah? 3 Pulang. dina 3 hari. No. Kalau beneran dari Jakarta aku tes no. Apa? Kalau di Jawa itu namanya ketigo itu di Jakarta bahasanya apa? Ketigo. Ketiga apaan? Ketigo. Bisa nggak ketigo? Ketiga apaan? Kemarau. Musim Oh, kering. nah, bisa kemarau. Nah, berarti beneran bisa Iya, Jawa iya, sama iya. Indonesia ya. Iya. Kemarau. Kemarau. Kalau rendeng. Bahasa Indonesianya apa? Musim itu rainy gitu kan, hujan. Hujan. Lah kalau bediding. Iya. Bediding apa ya? Pingin kawin. Oh, lah aku yo tahu bedidingen ki. Heeh, musimnya padha Jakarta. Tahu bedidingen aku tahu. Ning yo ora kelakon kur ketahu-tahu kok. Padahal bediding Aku dikasih tahu sama sebelah aku katanya bediding itu pingin kawin gitu. bukan. Apa terus? Bediding itu yang lagi viral. Apa tuh? Bediding, tak ting dung, tak dungking, bediding. Ya. Tenan kaya. Musim bediding tuh Yang musim dari bediding. Jakarta nyamannya siapa? Intania. Intania. Status. Status Iya. apa ya? OTW kawin. Oh, temanku ki gagal. Wis OTW ki ra sido, yo mulih meneh. Parian. Nggak boleh gitu. Itu teman saya, bukan yang Jakarta. Ya. Yo pariannya apa? Parian Yo, tahu parian. pantun. Pantun. Garuk-garuk. Garuk. Garuk. Gatel mesti. Iya. Garuk. Pakai tangan. Lah iya lho kendi ono garuk pakai sirah. Biasa aja loh, kok marah-marah toh. Enggak, itu memang aja saya, Mbak. Garuk. Pakai bahasa Jawa aja ya. Kagak ngerti Kakak kan? ngerti dah, terserah. Terserah lu mau bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Di Jakarta. Mugi warga Trucuk. Heeh. Wih, Jakarta ki bosone alus. Ayo. Gak apa-apa kan belajar. Oh, iya. Iya. Apa tadi? Mugi warga Trucuk Iya. tansah murah sandang pangan. Amin. Geser. Yo geser. Iya. Yuk geser. Jakarta kok mugi warga.
Ya ora apa-apa, kan ning Yojo wis suwe. Iya. Lah halo. Piye, ana apa? Ki gendro apa sih piye niki? Namanya siapa? Jenengku Amel. Mbak Amel. Pidalem pundi? Omahku adoh Tulungagung, Jawa Timur. Arep takon apa meneh kowe? Ora arep tekon apa-apa, Mbak. Wis ngono wae, Mbak. Wis, cukup ngono wae, Mbak. Modar iki engko nek tak teruske, Jan. Yo, pariane apa? Monggo parian, Mbak. Mangan kerupuk, Mangan kerupuk. kerupuke mlempem. Loh, Oh, lora. Mugi warga trucuk tansah ayem tentrem. Kepepete kerupuke mlempem mboten sak dadi masalah. Niku pertanda ajeng ayem toto ditetrep. Yo, sampinge. geser. Nah, ini yang Halo sayang. Elada. Kita ijo-ijo loh sayang. iya. Kita kan Serasi ya. ya iya. Yo aja terus digaruk-garuk ngono Enggak toh. kan dia meluapkan kegembiraan. Mau garuk-garuk kok terus ngono garuk-garuk. Tapi enggak gatal kok. Karena gembira, iya. Gembira nganti kok gembira garuk-garuk. Hai, Nek gembira ki keplok-keplok. Gerong kae Nanti sakat. ana gembira, selamat ulang tahun gaduk. Selamat ulang tahun paling ora ya keplok-keplok. Lah kene gerong ora mesti gembira tertekan barang yo tetep ngenah ngene iki. Apa mestine keplok itu nek gembira. Yo. Iya. Namanya siapa? Yuli Cahyani. Oh, Mbak Yuli. Pidalem. Pidalem pundi, Cah? Saking Pengkol nglipar gunung gitu. Oh. Saking engkol nglipar iki. Pengkol kok. Pengkol. Oh, Pengkol. Napa pun sudah kupinge. Tesih Tesih loro. nggih, tesih kalih. Nek pengen sudah kula ireske siji. pengen ngesop. Monggo. Pengen ngesop pakai daun telinga. Yo, pariane apa? Status. Status sudah. Oh ya. Sudah nopo? Sudah nopo? Sudah. Oh, sudah paham aku. berkeluarga. Nggih. Sudah Oh, berkeluarga. iya, iya. Yo, Pari Ando. Hari anduk. Bu. Bu. Kuwi iki nyeluki mboke kok ya. Bu. Iki lho bola-balik ketemu tetep aneh bocah. Sing Biyen biyen- kene kurs. Bang. Saiki Bu. Bu. nang pinggir dalan. Lah iya nopo ning tengah sawah kari lewat sapa? Ning Nek tengah pinggir dalan dalan. medeni. Mugi warga trucuk Heeh. tansah pinaringan karaharja. Amin. Ya. Yo, sampinge. Sampingnya, yo. Ayo, Nduk. Halo, Dik. Halo. Namanya siapa? Nama saya Entin. Hah? Entin. Oh, tak kira pentil. Entil. Sampo Entin. Iya, rumahnya mana? Rumahnya situ. Lah, itu omah iki. Tidak parkiran kono. Ning parkiran kono mau. Bukan. Enggak. Ada anak bocah. Bukan. Kelingan omahe kok kemekelen. Rumahmu mana, Dik? Rumah saya Kasihan sana. Oh, mesakno omahe iki. Lah kok mesake? Kasihan. Kasihan bantu. Status Jentin. Sudah menikah. Alhamdulillah, derek bingan nggih. Mboten enten harapan nggih. Langsung parian, monggo. Maem jeruk karo ngombe legi. Lho kok kita terus siji wae lho. Wis ngombe sing mam jeruk. Artinya Mugi warga trucuk Heeh. gemah ripah loh Cinawi. amin. Nah. Yo, sampinge. Nggih, matur nuwun Jentin. Tapi Nggih, monggo ingkang. Sugeng dalu. Dalu. Naminipun sinten? Nggih, nami kula Alifah. Alifah. Alifah kok. Alifah. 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 Tolong saya cetha, Mbak. Alifah. Jenengmu
sapa? Alifa. Iya. Alifa. Kok ngeyel to, Mbah? Ora nek ngeyel. Omahmu ngendi? Omahku Jambe. Iya. Malah gila Alifa. Jambe mana Mbak Alifa? Jambe semen. Oh, semen. Jambe semen. Oke. Jambe semen. Semen niku Gunung Kidul. Siap. Parian, Mbak. Variane apa? Aku sumuk. Wah, ayo do diragati. Tak golekno blower. Aku sumuk. Mergo mentul-mentul. Wah, lha nek kuwi Jebrane nek mentol-mentol iki marake marake sumuk. sumuk. Lah dolanan trampolin lho, Mbak. Iya, percaya aku. Sesuk ora tak gawe mentul ah. Ndak sumuk. Kok sik semono dolanan trampolin. Wis Kan ben. nek kados Mbah Baut niku mboten jebol trampoline kan. Oh iya. Mini size niku. Ora jebol no ning bareng dijloke Mbah Bot tuh bablas jebol ning. Nggih. Lah kok ora bali. Yo, variane apa? Mur. Aja nangis ini. Mugi dusun trucuk tansaya pinunjuk. Amin. Kok diteruske tembange? Nggih. Jan. Panas udan panas. Aling. Kecape gunung. Jadilan iki jenengan atraksi. Apa ya aku penarine iki? Jadilan. Iki jadilan ora kontrapor. Iya. Apa njaluk loronya apa? Ya bener dadak merak ning iso membahayakan iki ngati Duk. Lho ngerti wis atraksi kok penonton nyedak. Bahaya, Mas. Iki ya ngopo? Wingi niku kula atraksi arep mangan break renter, game mangan penonton kula ngeten. Kecedaan, Mas, kecedaan. Jenengan ki sing dadak merak ki kurang dhuwur. Adi, ayo lek ngadeg lek dadak merak lek, ayo. Lek babat kurang dhuwur. Ayo. Yo, dadak merak muni, Mas.
Biasa aku iso leno. Ketoke dasare niate rebi keproke jenengan. Ora apa-apa. Lho, anu teori le dadak meraki teori angel tenan. Aku iki main dadak meraki ora kena merake gur mangan dadak. Nggih, leren sik diteruske tembange. Ya. Panas udan. Udan panas. Leren sik. Ya. Kowe lereno Pak Lerno. Mimi ya. Mimi sik ora apa-apa mesakake. Kembang ora. Kowe ora lagi, ya tak jek gula batu. Ulang lagi to, Pak? Ya, amit. Monggo diteruske tembange. Ya. Caping gunung anatian wadon sarta Inomane banyu Ayo Pak. Ono
Ligi. sampun kangen diliput. Saping gunung. Saping gunung. Katur warga masyarakat mriki. Jange monggo. Nggih kangge nggayengke swasana meneh kajengen Mbak Alifah. Menika medun saking pepanggungan. Ya. Caos panglipur dhateng sedaya warga. Oh iya iya. Ya disepati nak. Ayo Mbak Alifah. Monggo Mbak Ali. Alifah. Alifah, rasa dipedhot. Mbak Arifah. Nembang apa nok? Bebas nganggo bawa. Oh iya iya ben dikancani Mbak Niken rombah baut. Ayo nok. Lo kancani. Monggo nganggo bawa apa nok? Nganggo bawa sing kira-kira kowe hafal nek Niken ora. Nanti gur ngancani kok. Iku ngancani. Lali janjine mawon. Lali janjine. Lali janjine iki ya katur Mas Moko. Mas Moko mau sing peparing juragane jarik Movita Batik lho. Oh nggih, iya wis diparingi Mbah Baut ya wis diparingi. Alhamdulillah. Matur nuwun Mas Moko peparingipun. Aku langganan wis suwe banget taunan, Mbah. Aku ya langganan ngopo? Langganan Aku apa? langganan jarik, aku anggur tuku seragam 5, 10 ngono. Aku iya. Seragam apa? Titip kowe lho. Seragam Mbah Baut beda seragame. Beda jariku lungsuramu kok ya. Yo lali janjine nganggo bawa. Dina minggu kang tak
lajeng garwanipun Kakang. Jamu menapa? Ngapa? Gusti Allah. Sing alus nok coba sing alus. Aku ora iso alus aku nek kowe. Iki coba gandrungan. Kowe iki dianu Mbah Baon, kowe guru Uma Umi, Alipah guru Uma Umi sing omong men Mbak Niken. Cuma Umi. Heeh, kowe lip sync. Kowe malah kaya wong arek golek pakan. Arek wong golek apa nok? Golek pakan. Arek padahal iki wong arek-arek. Lah kowe ngerti apa? Lah iki suket ae. Nah. Kuwi jenise suket krokot. Ya, ya. Ya. Monggo diajeng. Ora usah dirungokke. Lamat-lamat aduh ing kono diajeng. Iya, Kang Mas. Ora ngira jebul biyungban suarane apik. Wis kaya Pak Widayat. Sudayat coba. Pak Widayat Oh, tak kira Sudayat tanggoku. Tukang kayu ya. Jebal manglali anane pijer samaya pintar golek alasan ngandar-andar nyedukar swara kok aluse kaya ngono. Kula nggih latihan iki. Nggih. Aku kok wingi kalusen gur entek-entekane bekos yo. Kudu bawa kalusen dadi badan halus datane. Monggo, Nok. aku wis ora Kicau mania.
Ayo nduk. Jan-jane kowe nek Yo, terus ke. Ngapa to, Mbah? Lah ngapa to dimrip? Apa-apa ora menrek Diperin. Aku kok curiga. Ora mungkin aku nyolong atimu, tenang wae. Wis enek bojoku. Kecuali Wali ngopo? dine kesempatan, ora ya ora. Janjane yo no. Jane-jane kowe neng Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Alifah. Aduh, Cahayu. Ya ini halus, antep. Menika dereng dangu lulus saking isi Yogyakarta. Alhamdulillah. Sarjana Kamu karawitan. wingi ora nganti nang isi kok nang semaki kek leren. Semaki Semaki ki makam lho, Pak. Semaki sembrono. Sedurunge nang isi kek lho kek sekolah. SMKI. Le maca kepiye? Semaki. Iya, SMKI. SMKI ora usah diwaca. Nggih. Ben gayeng gumarenggeng melih. Nggih. Adis kula saka Tulungagung. Iya. Ben nempang. Iya. Mbak Amel. Mbak Amel. Nganggur Mbak Amel. Ambil ae sampean dodol ragel. Men cetha. Amel. Terus disepati kanca-kanca. Iya. Jarum jarum. Jarum jarum.
Jarum pentul Se iki kenapa iki? Kenapa kok iso ngene-ngene kok iso ngene-ngene iki tak ngapa? Musik kan penak. Oh musiknya penak. Jarum. Oh ngono. Tik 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 tik. Ora ning jarum kok ngene jarum umum ya lho. Oh ngono kuwi. Nek kaya ngene iki jarum pentul. Malah kaya pinguin gembira lho. Apa? Nyawang-nyawangi, ora nyawang aku malah nyawang liyane iki maksude apa? Padha Heh? Aku yo ora ngerti apa do akibar angrem. Mon aku ora ning sing mbiyo kepinek ku lho. Kurang kepiye ta aku ki? Kurang kepiye wong kurang barang-barang kok. Ya engko tak dandanane. Ya nembang apa Mel? Ayo Nok. Halo, Nembang. Dik. Nembang apa Nok? Panjangka mawon nggih. Oh, Nggih, Pak Joko ki lagu saiki Pak. Oh, panjang Kak. Jongko busur. Iki ngene gambar. Iku gambar ya. Nggih yo kaya apa panjang kok. Ya. Iya, iya Nok. Sabar. Sabar Mas, sabar. Ayo, oh streaming toh, streaming. Oh streaming. Dalu mereka dipun streaming. Oh, Ya. nggih. Channelipun Lemah Teles. Oh niku lemah teles. Live channel YouTube-nya live streaming Lemah Teles. Telas. Nggih. Sugeng mirsani. Sound systemipun nggih ngene kadang kula werga Mas Agus. Oh, iya. Nggih, alhamdulillah. Jos. Sip, monggo. Yo. Ayo nak, ayo nak. Ayah. Nggak mau pulang, maunya digoyang. Nggak mau pulang, maunya digoyang. Nggak mau pulang, maunya digoyang. Ayo Mbak Aman. Pangrasa tan kena son laku. Lelelas esemu banget rumah sok hati. Hanyawa rembulan ing wengi. Lan lintang maesi siro kusumaku kang mancing sak jroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangkanku angukir tresno sejati. Ayo dong. Sesandingan antum katresnan antum kebagian ya wiji
barang Gusti panjangkaku mengukir tresno sejati. Matur sembah nuwun. Ya. Matur nuwun uga karo Mbak Niken karo Mbah Baut. Oh nggih, bacange Mbak Limbu. Nggih, mbok menawi saged kepanggih sanes wedal malih. Matur sembah nuwun, sowang-sowang dinonga kathah lepat nyuwun pangapunten. Gawak sami-sami kondur mugi tansah rayu dugi dalem. Amin, Allahumma amin. Pinaringan kelancaran sedayanipun. Matur nuwun. Nggih, yo nok mundur sawetara. Ya. Ora prayoga nek gojeking gladrah. Ya, ngono. Heeh. Ketoke kaya budalan negara Ngamarta mau sing dipandhegani dening Sinun Prabu Baladewa. Oh iya. Njaluk tintingane Mas Bagas. Oh iya. Mundur sang Rekyana Patih.